Oke, halo Rek, saiki aku ambek kancaku iki bakalan gawe video. Video tentang wis ono lah. Pokoke iki kok delok nae. Iki kancaku, aku ambek rekanku iki ya yo di channel list engko ono nang deskripsi ya, linke tak kirim. Pokoke delok nae video iki. Oke, yo. Jujur aja, kalian pasti lagi gamon. Jujur aja kalau mau mandi pasti kalian lepas baju. Fuck you! Jujur aja kalau aku kangen kamu. Aku kangen kamu. Aku kangen kamu. Jujur aja, kalian pasti pernah nyobain rasanya ngupit. Aduh. Tuh. Jujur aja kalau kalian pasti pernah gagal bersin. Jujur aja, kalian pasti pernah nge-stalk Instagramnya mantan. Jujur aja, kalau kamu masih gamon sama aku. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Jujur aja Takut nanti kisah kasih masa lalu terulang lagi. Jujur aja, kalau kamu sekarang lagi mikirin aku. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Jujur aja kalau kalian pasti nonton video ini. Yo kan? Iya. Jujur aja kalau kalian pernah ngeden waktu berak. Jujur aja kalau kalian ditawarin makan pasti solu-solu. Are mangan iki lho wis tak gak apa-apa, wis tak akhir hapus ada sungkan-sungkan. Wis tak iki lho, walah. Mboten Pak, mboten Pak. Pun kenyang kula wis pun Pak, mboten. Ngali ngono lek gelem mangan, ngali. Nggih. Nah, siapa kok ngene biasanya ayo. Rah gur. Kok ngene iku goblok. Wong wetenge luwe ngomongi sampun Pak sampun. Lah, eman kon. Woi. Ayo, ya siwon yo rek yo. Sing mari ndelok videoku aja lali klik like, comment, share, and subscribe. Tapi yo, Yo. Tak yo, share. share sisan yo, subscribe Yo. channelku sisan. Yo. Yo. Yo, Ya wis. ya Nah. wes. Punya dari siapa yo? Duh. Ya. Iki dinteni iki lho. Ya iya. Ya berani Mas ya. Berani. Wis ngono ya. Wah, goblok kok niku. Ngeblur. Blur aja. Ya.